Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Nabiullah. Assalamualaikum ya Khalilullah. Assalamualaikum ya Waliyullah. Assalamualaikum ya Jami'il Malaikatillah Sayyidina Jibril wa Mikail wa Israfil wa Izrail wa Malaikatul Mukarrabin wa Jami'il Malaikati Ulwiyati wa Sufliyati Muwakkalin Qayhim Arsil Alihim Assalatu Wassalam. Assalamualaikum Al-Ahya'i Minhum Wal-Ambad Min Jami'i Salihin Wa Min Al-Awliya'i Rijalillahi Al-Arifin Wa Jami'i Al-Awliya'i Fi Jawata Wa Madurata Bil akhas jami'i sunan-sunan wali soha ajma'in Akhina simbah sunan kali joko Wa usulihim wa furu'ihim Assalamualaikum ya man fatahadihil karyah Simbah Marto Sentono Hadir wa usulihim wa furu'ihim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Allahumma inni as'aluka bismikal adami maktub Minuril wajhikal mu'ayan Adaimil dakhil muqalat Allahumma inni as'aluka bismikal adami wahid bi wahdatil ahad wa bihaqi bismillahirrahmanirrahim sedaya kula suwun maut surat al-ikhlas qul huwallahu ahad allahus samad lam yalid wa lam yulad ولم يقل له كفوا أحد أن تصلي على سيدنا محمد سري حياة وجود سري حياة وجود وسباب الأعظام لكل موجود صلاة تثبت بقلب إيمان wa tuhafidu nil Qur'an wa tufahimu nil minhul ayah wa tahta biha nural jannati wa nuran na'imi wa nuran nadari illa wajhikal karim birahmatika ya arhamar rahimin ashadu an la ilaha tuta illallah ashadu an la mawjuda illallah ashadu an la ya'rifa illallah ashadu annahu haq ashadu annahu ma'al iman ashadu annal haqqal abdi ma'al sayyidi fi zamani wahid qala Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin sadaqallahu al-'adzim wa ba'd adalah termutarobin pangrasanipun para kiai Ingat betul sakit kalau sebab setunggal bagus tunggal
wabil khusus Ketua MPC Nahdlatul Ulama sedaya ingkang sangat kau hormati tanpa ngurangi rasa takzim kaula dumateng panjenengan dumateng para sesepuh para nubini sepuh para haji sepuh dalah para pepundhen sepuh ingkang hanyubui telatah bundi niki serah ingkang kebak ingkang weruh tuhono poduhu pono ingkang mawas malepdo ingkang tutur sagunging para waskita para winasis dalah para linuwi ingkang hadir ingkang sangat kalormati para pangemban pangembating projo satrianing negari ingkang dados pandam-pandam ingkang lotasi dan injih panjenenganipun bapa camat atau mewakili kapolsek dan kamil wabil khusus panjenenganipun kadang kagung kawula bapa handoko selaku kepala desa dalam sedaya berangkat ingkang sangat kalormati boten kesupen dumateng para bapak para ibu konco-konco tani tani ing daratan tani ing lautan konco-konco warungan bolo imbongan bolo jangkruan bolo bambung kupiahan kak kupiahan kaosan pambian celonoan sarungan rambut gondrong tua-tuan sedaya kaulina Allah tanpa terkecuali ingkang dalu niki hadir ingkang sangat kalau mati langkung rumiyin monggo kalau dirakan lampah panjenengan puji syukur dumadang arsani Allah subhanahu ingkang sampun paring rahmat nikmat taufik hidayah dumadang kita sedaya sehingga dalu niki Gusti nakdirakan gulalan panjenengan sakit hadir wonten mriki majelis kandi kawontenan sehat wal afiah lahiran batatina sedaya kita syukuri bikarina alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin ingkang kaping kali salam takdim katur pangarsanipun sahibul syafaat mustiqoning tawono sekaring jagat Kanjeng Nabi panutan baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi sedaya sedulur kula ingkang wonten tlatah sirah dalu niki estu-estu benjang pikantuk syafaatipun Rasulullah. Amin Allahumma amin Allahumma amin. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Duh sirang bener ki sirang serang apa sirang lah wong-wong kok ndang ngene njaba sirang kok nendi pantes sirang nendi pantes sirang tulisane padha ning macane beda serang sing bener ki berarti wong-wong njaba kae kleru ya nduk ya. Jih, bismillah, aku dari sing bener orang melok sendiri. Niki kok rame penopo? Kok rame ini apa kondo? Ini gendeng? Oh iya. Turun tahun adalah uang gendeng kondo. Yalah kayak bisa niki. Bukti adili Gusti. Ya enek sing waras ya kudu enek sing gendeng, enek sing wedok ya enek sing lanang, enek laut ya enek daratan, ana langit ya enek bumi, ana swarga ya ana neraka. Adil napa mboten? Adil. Nek kabeh dadi wong waras sing gendeng ya sapa? Nek kabeh didadekno wong gendeng sing waras ya sapa? Pun perkara jeneng gak usah dadi masalah. Ngoten nggih? Apa itu arti sebuah nama terus jenengan kok ngoten anane gendeng ya wis ngene iki Pak ngapunten sanget anane kula nggih ngeten iki budal ya nyeker ini ya nyeker
nyawici karo remah niku penak, matine penak de. Tur awak iya sehat. Mbah-mbah mumbian diajal sepone Tegal Gunung durungane aspal. Ngalor ngidul isine ya mok nyeker ning nyatane mbah-mbah dhewe mbiyen awake ya kiyeng sehat-sehat mergo bumi sing mijeti. Usume sandal kakean sandal aku wong padha gering kabeh lho. Mulane nek iso sesuk nenggane serang kene pernyekeran dihidupkan kembali ya. Halo. Ngoten nggih. Wis ngapunten dalu niki acarane acara rangkaian dari acara bulan Muharram. Setelah kemarin bisa ngawontenaken acara larung sawo nggih. Alhamdulillah. Napa to wong Jawa iki kok dadak enek sedekah bumi? Napa to wong Jawa iki kok kate ana larung sesaji? Napa to wong Jawa iki kok enek tembung bersih desa? Napa to wong Jawa iki kok kate ana tembung nyadran? Ngapunten Pak nggih. Sing gak sejalan sependapat karo pikirane gendeng jaluk sepurane kula nggih. Aku ngomong dalam kapasitas aku wong Jawa. Nggih. Mbahku wong Jawa, mbokku wong Jawa, buyut janggah wareng udeg-udeg gantung siwur ketepok bosokku wong Jawa kabeh. Nggih napa mboten? Nggih. Kula diwelingi karo mbah-mbahku biyen. Le senajan ton ing besok awakmu agamane Islam ning aja sampe ilang. Ojo sampe ilang Jawane. Sakniki mergo akeh wong rodok fanatik gudak patekah titik resmo ngakoni Jawa. Jawane. Lagi iso maca Quran saitik ngeneng terkadang wis ninggalne Jawa. Jawane. Awakmu ojo sampe ya nduk ya. Ojo sampe ya Kang ya. Nek neng gak diserang kene aku percaya. Sore mau aku ngobrol karo ranting Nahdlatul Ulama yo karo panjenenganipun Mbah Lurah. Nek serang iki bisa dikatakan 90% atau 99,9% masyarakat Islam ning organisasi Nahdlatul. Nahdlatul, tepuk tangan serang. Seragam fatayat muslimat yo enek. Dulur-dulur banser nggih komplit. Ngene apa mboten? Nek wong Jawa melok sak liyane melok Mbah Hasyim kuwi wagu nduk. Ning nek wong Islam Jawa nderek Mbah Hasyim Nahdlatul Ulama iku insyaallah akeh slamete. Amin. Allahumma. Kok saged ngoten, Gus? Mergo Nahdlatul Ulama gak tau nglarang anane bersih desa. NU gak tau nglarang anane sedekah laut, NU gak tau nglarang anane sedekah bumi, NU gak tau nglarang anane larung sesaji, NU gak tau nglarang wayangan, NU gak tau nglarang jaranan, NU gak tau nglarang yang sifatnya berbau adat dan budaya. Bahkan Nahdlatul Ulama memotivasi orang-orang Nusantara Indonesia ditandai dengan adanya satu abad Nahdlatul Ulama wonten ing tlatah bumi Sidoarjo. Apa tema yang ditulis? Membangun peradaban merawat Pak Jalu seliramu mbok ya aja gaplek itu nduk. Wong karek terus ning ngono kaya bingung to. Membangun peradaban merawat jagat iki bubar apa? Lah kok banter kok ngepot to, Bung? Merawat jaran dadakno. Apa mau? Jaran. Jaban bayi burung mari akeh jaran. Halo, orang dong diajeng sih bener merawat jagat ikilah ya makhluk Gusti Allah tuh ya. Anane bumi ya makhluk Gusti Allah. Bumi ki disosio apa dirawat? Bumi ki dislameti apa dibar?
Nah awake dhewe wong Jawa urip tujuane sing digoleki mok slamet kok nggih apa mboten? Kok dene slamet sing dikarepne awake dhewe iso slamet donya sampe tumekaning akhirat. Urusane aja akhirat dhisik, urusane donya sik saiki. Mergo awake dhewe urip ning alam donya. Ning donya iki yo dadi tolak ukure besok awakmu swarga apa neraka. Paham nggih? Swarga neraka iku kuncine ning alam donya. Dadi dileng-eling. Berarti awake dhewe jagat iki kudu dislametne nggih. Ben apa ben menungsone slamet kabeh. Iki tandha, iki contoh, iki bukti. Nek wong Jawa ki wong sing paling ngerti karepe Gusti Allah. Wong sing paling ngerti karepe Allah ki mau wong Jawa. Sing duwe rasa matur suwun nang Gusti Allah ki mau wong Jawa. Sing punya rasa berterima kasih hanyalah wong-wong Jawa nang ngersane Gusti Allah. Wong Jawa ki wong sing ora gampang nyalahne Gusti Allah. Wong Jawa orang yang tidak pernah mudah mengkambing hitamkan anane Gusti Allah. Kabeh mergo napa? Elek apike uripmu kabeh kuncine nang Gusti Allah ben awake dhewe. Gak pelan itu apa nengah pelan? Duh, kok jerawatmu mau meneng doblong lorok nyawang raiku tak tanduk? Apa ini sing aneh tak kau kisah aja nih? Aneh, kok empuk-empuk ini apa tanduk? Kok kayak telak kucing ya tak tanduk? Kak orang naik kucing aku nyawang di sini. Salam ala Nabi Muhammad. Takkan dia mau jajan? Telak. Ngaji deh goblok. Halo. Ngaji deh takkan dia? Serang. Jabang bayi. Duh. Sampai tik, aku tak tinggal sampai tegur ini jadi lagi. Alah orang saya ngapusi. Lu ngaku mari maghrib, terus tengok-tengok dan suruh mobil kono kaya. Sampai teko kene nek sing setengah pitu jam pitu setengah wolu jam wolu genah roh wong aku karo kiri-kiri ku jam setengah papat wis teko kene panggung urung toto lurah jabir karpet aku nyenyek seni lu padane pengajian ki sing dindani sapa kita menjadi orang-orang yang peduli ayat ini mendidik kita orang yang loman nggih apa mboten mendidik wong awake dhewe supaya ora medit, ora cetil, ora bakhil dengan tanda dan wujud apa? Sering menyantuni memperhatikan nasib anak yatim, piatu kaum duafa fakir, miskin aja lali sak rondo, rondone. Rondo nom rai mung rondo nom. Rondo iki rondo tuwa. Yen ngono rondo tuwa iku ya kudu dipatah ini rumahmu goblok ini enak rondonom rondonom dupeni rondonom dipatah ini gini. Bah rondo-rondo gak tekok kebruk ada sandal kiri-kiri gue gak lupa salam ala Nabi Muhammad lo niki lo sing seneng ibu ya Allah jangan dong celengono tabungan buat biaya sekolah kelangsungan hidup mereka dan iso tuku seragam, iso bayar SPP, bukan justru dimanfaatkan oleh orang tuanya. Lah niki terkadang sampai naik dewe. Makanya saya mengajak kepada masyarakat Serang Riki, pedulilah kalian kepada anak yatim piatu kaum duafa, bukan hanya di bulan Muharram, 11 bulan mereka hidup, 11 bulan mereka butuh biaya, 11 bulan mereka butuh sangune sekolah, 11 bulan mereka butuh perhatian dan kasih sayang. Orae saiki rame ne pedulune bocah yatim bulan Suroto. Terkadang sing nyantuni niku sampai antri puluhan meter, Pak. Ya jalan tol antrine. Heeh, yo tapi ketika bulan Muharram lewat, nasib yatim piatu sudah keleleran maneh, sepatu jebol padha merem kabeh, tas jebol padha purak-purak karo, seragame kumuh wis ora senek sing peduli. Inilah, ayo kita belajar
menjadi orang yang peduli, dadi wong sing loman, dadi wong sing ani sedekah untuk memperhatikan mereka. Rangkaian dari acara Muharram peringatan Garum Pauro Islam sing wis wujud lan nyoba api ening serak, ayo dilestarek deh. Besok aja bocah 10 dok, nek perlu bocah 100, nek perlu bocah 50, nek perlu bocah 70. Saenek yatim piatu rondo-rondo santuni kabeh. Alhamdulillah. Ora enek ceritane wong loman kere, ora enek bro. Gak ono ceritane wong loman iku melarat, gak ono. Allah nanggung rezekimu, Allah jamin rezekimu. Nggih napa mboten? Boyo dadi wong sing duwe rasa terima. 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 Ayo, paham buka? Terima. Terima. Lah nek sampean? Terima tok ning ora tahu. Ya kuwi berarti wong men di konsep terima kasih. Anda menerima rezeki dari Allah, tolong kasihkan benopo barokah rezekimu. Nggih napa mboten? Barokah anak-anakmu, barokah keluargamu, barokah rumah tanggamu, barokah usahane awake dhewe, bakune ben barokah. Dan semua itu bukan untuk mereka, tapi untuk awake dhewe. Makanya saya minta tolong kepada para dermawan-dermawan yang ada di wilayah Serang, ngapunten sangat. Ketika Allah menitipkan rezeki, sampean sugih, donyone okeh, prahune okeh, duweke gudang, duwe gebokan. Ketika Anda mengadakan acara santunan, yatim piatu, kaum duafa, fakir miskin, ojo pisan-pisan gelem nompo matur su. Tutup no, matur su. Bah, bingung nompo mbak-mbak.